Pagi menyapa, mesin menyala di jalan raya ya. Aku melaju, mengantar harapan, membawa cerita demi keluarga. Aku tak ragu, aku Ojo, pejuang jalanan. Hujan dan panas tak jadi halangan. Senyum tulus, kerja ikhlas demi masa depan yang lebih cerah. Lampu merah, sabar menanti, pesanan datang, aku berlari. Setiap tarikan, gas penuh doa, semoga rezeki berkah selamanya. Terima kasih untuk senyuman, dukungan kecil yang berkesan. Kami terus melaju tanpa lelah demi hidup yang lebih indah. Walah, ket mang karek mek titik, gedang goreng ki mang kalah mbek pisang sembunyi, sing jarine mafia gedang. Ya apa rek nyambut gawe. Karek mek titik kok ya ora ndang tek ki mang. Panas sakjane wisan gedang. Karek sak ibrit. Lho, ono kabul lek ngono. Iki muga-muga gelem tuku karek titik ndang tek pisane parani. Apa bol lek ngono plengak-plengok dewian. Iki lho ono gedang goreng gratis. Alamat iki lek ana gratisan kok kono iki. Gunung Kawi Jogrok iki. Walah bol pikiranmu aku kok elek tok aneh-aneh. Iki khusus dhewe-dhewe khusus sing tak kei gratisan. Mantep iki. Yang tak pilih sing gede-gede iki wis. Ore lek sing gede-gede ku ya bayar. Iku gratis iki pilih sing biasa tak kei embo iku lho. Jadi kan jebakan ta. Terus wong gratis kok ana ukurane. Wis ra ngurus sambemu bol, bol lek lilih gratis sing gede ku bayar. Bisnis ya tetep bayar, Bol. Pancetene lawakmu iki. Wis aku gak nggawa dhuwit. Walah bol, bol ya gak apa-apa, utang dhisik kaya nang sapa ae. Iki lho milih ya wis. Iki apa gratisan apa sing investasi rasa wis milih ya. Ya wis aku tak njuku siji cilike 5 wis. Gratisan iku ya siji lek 5 sak enak wis kapuk lambemu semoga murko ta. Ya wis nek ngono aku utang 5.000 pek nyengkri ya wis. Ya ngono bol pinter. Gedang goreng iki ono garansi. Ya, entek 10 awakmu mesti wae bol. Anyane lambemu ku lamis nek dodol iku. Ya wis nek ngono aku tak ngali sik ya. Strategi hari ini berjalan lancar. Bang itu tuh enaknya ratagai. Jadi awet nom dan dekat pegel-pegel. Lah apa Kang kok koyo layangan pedhot lho Kang. Iki lho Bol, nyoba aku ambil olahraga isuk iki. Koyo hujan, aduh koyo ngene Bol. Apa? Wong beduk ini kok jadi isuk. Beduk apane sih Bol? Wong iki aku tak turu.
langsung mlaku-mlaku olahraga iki. Turune sampean iku kakean, dadi batang sampah beduk tangine. Kandhane ngeyel. Iki lho sik jam 7. Rasane aku gak iso ndelok jam kok, Mas. Lho, Repot musuh-musuh wong pikun niku. gemeng apa iku, Mang Bul? Gemeng apa? Gemeng apa? Ora, Kang. Sing waras iku wis ngalah ae. Lho, iki aku iki gak walah ngono. Lho yo. Oh, tak besok tok katon kok. Ora usah ngamuk-ngamuk, Kang. Luwo kene lho, iki lho gedang goreng non pangan. Wih, mentak iki. Goyang iki. Si anget. Menit lagi angin cepoi-cepoi. Iki ngono swarga donya taksi pasiunan. Teksi ya, teksi tangsiunan sampe dhewe tangsiun iki. Oke, udang goreng. Apa wae kaya corong patok. Wong kali mbayadok keken cocot wong jeneng uncune merotoli poel kabeh ngono kok. Iya, tapi dene empuk. Wah, lagi itu soalnya motor soalnya kapal foto. Iku duduk suarane sepeda motor, Kang. Iku ngono suarane arek kurang kasih sayang, Kang. Mulane nalpoti iku njaluk perhatian. Rambut iku bang sapa? Begeti wong ae. Iku ngono Sukli, Kang. Kesusu njoko penumpang. Iki wis mulai panas ayo wis ngali nang di omah kowe, Kang. Hei, si Owen aku kok nyusul. Tenang ae, si O. Padane ora tau mbiadok iku anu. Cara kena digoleki nandi-nandi. Kok isone ndek kene. Opo? Aku iket mang golek awakmu. Aku ki lho ket mang ndek kene turu-turuan. Kok golek-golek ya. Goleki mbok iku lho. Aku mang wis pamit. Saking mbok ae ora kira krungu. Ya wis ndang mulai kono lho. Ya. Wis aku tak mulai sik. Nyistri tae. Lho, Ful. Ada tinggal, Ful. Ya, Ful. Oh iya, Kang. Aku lali, Kang. Tanteni. Ful aku ambil jauh. Aduh, kayak kula Ful. Omong sembarang sabat tae. Awak dhewe itu wae Ful. Wong. Kini lho, lunggone kene lho. Sing tenang ngono. Gulul. Awakmu pasang baju ya? Ya mesti ta, Kang. Aku lebih iso ndelok ludruk. Nah, Ful. Tas bote apa? Tapi iki iso nyambung mbok gak ngene iki. Anu, poni-poni iki. Ya, apa ini? Nek apa ngene iki wis gak iso nyambung iku, Kang. Kalau gak iso, terus jadinya kayak sapa, Ful? HP iki lho kaya nekku layar sentuhi. Nek HP pencetan ngene iki ora iso.
Tapi kuwi lho tak sentuh-sentuh bel. Tapi gak ngubahane blas iki. Ya tak sentuh. Iki lho. Lek nyentuke gak gawe driji, gawe perasakan. Iya, berarti hatiku iki hati setia. Isone dek pencet gak iso disentuh-sentuh. Yo. Bah, Pak, gak ngerti sandalku manga. Loh, sandal sing endi? Apa itu? Iku sukle mbah sing nggo sepeda ban 1000 mang. Oh alah mbak, mbak balik cepet kok kaya lali ae sampean niku. Sukle, udak-udak ni lojeng sik munyel ngono. Oh, sukle, bakul adang iku, Bang. Oh, bakul adang. Karepe sampean wis, pokoke eling. Lah awakmu ang takon sandal. Lah ilang iku ndek endi? Angku lho pas aku liwat iku mang lho. Sandalku kabur kena angin. Iku serandal opo layangan kena angin kok mencelat. Terus awakmu apa? Takut-takut rene, kamu kene sing jomo ya, Waduh. Sandalku ora ono. Gila silu, sandal silu. Wis iku jarno ae, wis anu sandale. Iku lek balekno ambek sukle. Saiki ayo wis mancing ae ambek ngisis di kali kono wis. Wis. Loh, hei. Ojo tinggal. Ketegalan iki. Woi lho, wedhus yo. Wedhus. Kok arek iku, mosok ketempelan bayang iki ne. Aku kok gak genamen. Cokor, kapokmu kapan kon le? Ya, ancuk reng kon anjene reng. Kon iki koncone tibur tunggu minta wis guyu kon iki gendeng aku niku. Kok iki sing kotok. Wong aku wis koyo ngene kok tinggal. Au. Gendeng niku jene. Yo gak ero reng lek kok celuki iki mang lho aku mau kok kelingan unyit ngono lho. Kangen aku bareku. Mane kon budhe kok pairo diceluki digedek ae. Wah. Jenenge seneng. Ki apa maneh. Kon yo aja berharap ae nang unyit. Unyit yo embo pikirane nang awakmu apa. Kon kok gak ero mbok ae mbok cenil yo apa. Kerewewete koyo ngono ae. Alah, berkemi awakmu. Jenenge kancaku aku mek iso ngandani tok. Awakmu ngerti yo iku yo apa? Ono pepatah cinta bukan tentang memiliki, tapi memahami dan menghargai. Oke? Wis cangkem lek ceramah. Didong goleki uci ta ora iki? Loh, yo ayo. Tapi mlakumu aja kok cepet-cepet kok sepur. Reng. Kono untuk tak ngumpul lek kono bahas apa kok reng? Koyoke anu iku. Pairo mbek anu Pak Kabul. Koyoke lho tapi. Jalan. Ben. Ora ya ya. Apa lek poso ya? Padahal poso anak kentek ya. Wong kali kena iwake dipancingi kurang penggawean nek wong loro iku. Ono ae. Paling nek iwake iki sing omahe tangga-tanggae wis dadi nyari oyo.
Dito yo sa iwa riyo ani ko ono ay ko yo le wa kaponinan wa wanto wa sulit iku riayan sa kenya ko ni pun Ono wak sulis dari. pantau lo Pak Poniman Kakan wak. lah iku mang jenenge iwak sing doyan kulupan mangane lho iku wak-wakan iki mang utabul ayo tinggae et mang gak ono le tangan kok kesel gak iso anten cepet gak iso iki yan ayo golek pindah ojo gopo aku saiki ditoro anyar isan tenang ae heh tetep apa heh tetep apa meneh Dun kita delok iki iki lek asline bener-bener ono suarane cacing nangis wae lek melok metu lah. Kalau mangan ndangan, ndang oleh koya wis iki. Bae, ono cacing nangis iku, ono ae kowe iki. Lah wong toyo lae ono di YouTube ono sing nangis kok swara metati malah ya mesti padha ae ta. Ono ae wak kabul ku yo. Karek nomae mancing lo gapil, menyek-menyek lho. Wong tuwek-tuwek saiki gak kalah mbek enom. Masa tuwek saiki kena setan kotak, ya iku HP. Sakno wong loro ku, ayo, ya apa? Diusili ae digarap ae ayo. Wis ngene yo. Alino perhatiane, ya. Aku tak selulup nang jero kali. Wis lah, Nggo. Api-api, Nggo. Dano. Ya, oke. Aku tak mudeng, tak lewat kali. Apa itu? Masa iya ya? Masa iya nang kali? Itu ae. Oh, apa? Selulup tak tewarik ae nang ngono. Sopan teman-teman itu. Oke, ayo buat ini. Oke. Tuh, bang. Oke. Awas kan tenan. Ya puy temenan. Ini akan lo, apa ini? Gol!